Bu Kesi menika wah jan luar biasa, wanita yang cantik dan penuh kasih sayang Pak Yoyo. Wes jenengan niku juan pikantuk garwa Bu Kesi niku anugerah ya. Anugerah. Ngono. Jenengan mirengke Pak. Nah, Aku ki lho tipe wanita setia. lah aku ya setia karo sampean. Kapan aku jaraki wong wedok liya lene sampean? Ra tau Bu Kesi. Iya setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Iya. Nek ning ngarepe nek mburine Ya ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. sempurna. Pinter, ayu. Ya toh, gemati. Gemati penuh setia, kasih sayang. penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir lho, napa? gampang dihapusi. Wah, nggih mboten nek niku Mbak Kasih niku pendidikannya tinggi kok gampang dihapusi mboten mungkin. Yo. Kados Pak Yoyo niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari non sewu Pak Suryane Mbak, enggak dadi. aja Pak Yoyo ngono ra kuwe nak. Lah sinten? Ki Cahyo Kuntadi ngono. Pak Yoyo. Lah tapi kan panggilannya Pak Yoyo terkenal. Enggak, wis salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kasih. Ki Cahyo Kurcaci.
luar biasa. Dan seniman multi talenta Nadianto wis rada lalu ing yuswa nanging semangate tetep membara. Itulah Pak Sumarbagyo Gareng Semarang. Jangan melihat usia. Betul. Sing penting ki kebutuhan. Kok kebutuhan? Wong yen ora duwe butuh, tuwa ya lemes. Ning mergo isih dibutuh, tuwa ya tetep semangat. Kok iso sampean duwe butuh nyatane putra putri loro ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Butuh iki jenengan ki apa? Butuh kuwi ora mung wujud materi dalam hal ini uang, ning butuh kemaremane ngati. Tegese Kanthi aku iso ngibur piyai sakmene akeh kuwi, atiku ya seneng, dadi seneng atine. oh iya. Ngono? Betul, betul. Pengalaman lho ki. Pengalaman piye? Lagi iki lho, dagel ning tengah dalan ya lagi iki aku. Tengah dalan tur jalan tol ya. Wah. Wiris. Nek ya mergo iki peresmian dadi menang ayem. Nggih. Ya alhamdulillah iso melu sowan rene, Mas. Nggih. Wah. Ya lagi iki aku budal tak lon-lonan. Rada gasik. Saka Semarang. Mlebu jalan tol. Kuwi lho dibenerne sing padha lenggah ki lho, jalan tol. Kowe iki jenenge kowe buta huruf. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca tol kok tol. Dari iki yen kepengin ngerti ngelmune dari sudut mana kamu membacanya. Lah kuwi kudu dicetakke ngene iki. Yen basa Jawa iso mbok waca A. Nggih. Utawa basa Arab iso diwaca A utawa O. Ayo saiki tol kuwi tegese apa? Jalan yang lurus bebas hambatan. Jawabane cah TK. Neng ndi-ndi ya ngono kuwi, intine ya ngono kuwi. Ning kuwi sumbere saka ngendi kowe ngerti ra? Kenapa kok tol diwaca tol? Ora ngerti. Kuwi dijikuk saka surat Al-Fatihah ayate berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Sik ta hubungane jalan tol karo Fatihah ki apa? Ora lho, wong ki arep perjalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya slamet. Doa. Lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mare ra tau maca buku. Kosik ta kosik. Sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris ya pancen singkatan TOL ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese basa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa? Lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora ayo. Lah ya lokasi kuwi ya bener ning luwih bener meneh tol kuwi berbayar atau berbiaya. Kuwi ning ya apa wae ning sing gampang ditampa wae. Nerjemahke tol ki sing gampang ditampa wae. Upamane piye? Tol ki tulisane apa? TOL. T kuwi tanpa prapatan. Ya mesti bener lek nek prapatane ya bingungke wong ora. Kok sik to wong bener kok kowe nesu ki lho. Lah nek ndi kabeh yang ngerti jenenge tol ora nek prapatane ora banjone. Bener. Bener. Ya wis bener kok protes. Ya wis. O Kedua O. Ora entuk dienggo Car Free Day. Kowe Car Free Day jalan tol modar kowe. Iya. Terakhir L. L kuwi ya jaman biyen, Mas. Kuwi lokete akeh sing buka gur siji. Iya. Mula antrine Biyen saiki wis komplit. Saiki L kuwi lurus mulus alus mergo dijaga Jasa Marga lan Adikarya. Waduh, luar biasa. Yo. Nggih, Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Nggih. Yo, sekali-kali njajal karo bojoku. Ayo.
Cublak suweng. Yo Bu Kesi ngancani Pak De Gareng. Cik lu yo. Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya iki. Nggih, tak melu munggah. Wah, kowe anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya, Nduk. Iya. Tur nuwun sewu sidine jenengan kali Bu Kesi nalika dadi bintang tamu tasik enten ngantos sepriki. Syukur. Foto jenengan kekalih wah luar biasa. Bu Kesi kaya Sri Huning sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ora tau. Sekali tempo. Oh, tanggapan dalan ngono kuwi ya jejer bojone ngene iki. Ora kudu wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi masing-masing. Leres. Matur apa sih Bu Kesi ya yo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Cakep. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter toh aku sayang. Dos. Apik. Pak D, ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Ya. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yang ngono, bojoku yang ngono. Pripun? Lah kowe lek bojomu dalang kowe nyinden gayung bersambut. Aku yang ngono. Pripun? Aku sing golek duit sing nampani bojoku. Kok kuwalek kalih kula Pak D? Apa? Bojo kula niku nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Mboten ngertos sing jenenge duit niku ndak boleh. Laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Kula ning ngarepmu. Lho, kok iso? Neng burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk neng bojo. Sing ngebrukne aku, sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna, kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Nggawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat artinya membutuhkan selalu siap ada uang. Kleru. Zaman saiki wong lanang nggo dhuwite kleru. Sebabnya aku lunga ning ndi yen teko Jakarta teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. Oh, malah saya akeh. Iya. Mbak Kesi. Dalem Pak De Gareng. Nggih, niki sing diaranipun jodoh sing lanang dalang sing wedok nyinden. Nggih. Kula diawet-awet digemateni bojone nggih. Nggih, tapi yo ngeten iki, godane seniman niku berat Pak De Gareng, nyuwun sewu Bapak Ibu. Dalang niku godane 3 perkara sing abot. 1 harta, 2 tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta, dhek kecil, ndak iso kenek godo itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Roh sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat. Waduh iso nyunggi kompor aku Pak De. Wong wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok.
Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun boleh sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neko-neko, ya kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Ben nembang ya Pak De Gareng. Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Semoga apa yang panjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat khususnya Kabupaten Klaten membawakan berkah dan barokah nggih Bapak. Amin. Sampun kesupen mengke yen pun tambah rezekinipun Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Nyatane wis bola bali Bu Kesi, Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk ndembe ning Caruban nganti tekan kene ke Boyolali Banyudana nganti saiki insyaallah sok tetep ngurip-ngurip budaya. Ini sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Pangkur Semarangan Bu Kesi ya. Ya apa? Tapi aku wis tuwek ngene iki suaraku lek mengko enggak rasa coba seneni lho Pak. Mergo wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu iki pira? Papat. Papat. Iya. Lho kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya, ya peputra. Ya Bu. Mingkar mingkureng ang kara akarana marati siwi Alhamdulillah sik kuat ngambah nada tinggi Mas Gareng. Ya paling ora wong ya dosen yang ngisi. Dadi ya kepiye-piye iki lho iki Winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi tak pek bojo kowe pokoke. Malah petakan untuk kowe iki malah. Ben semangat. Ora semangat malah untuk kowe. Nggih. Ning aja nyampluki gelunganku ngono to. Lah boleh sempit. Gelunganku nek jeblok iki lho. Ayo iso diklokop kok ayo. Bapak Hanafi napa tasik lenggah nggih? Tasih mau dawuh mantap. Halo Bapak, sampai ketemu tanggal 5 Juli nanti Bapak. Nggih. Insyaallah karepe dipindah ning Semarang ngono, nggih. Oh, ban cedak Pak De Gareng. Heeh. Cedak wong aku ora dijak kok. Tak usulke Pak De, tak usulke. Ora, aku berikutnya saja. Sinuba
matur sembah nuwun bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak Giyah senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, wilujeng mirsani. Sembah nuwun Mak, mriku mang pirsani alang ujuri anak jenengan. Alang ujur. Alang ujur. Aku ya ndongake sing nonton bengi iki, Mas. Piye? Awang-awang kebak layang-layang. Cakep. Ingkang dalu meniki penonton wayang kula dangakaken benjang penanggap wayang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ugi Apa? salam saking Pak Sukisno, matur nuwun salamipun sukses Dimas. Nggih, Amin. sembah nuwun. Kelasnya Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa agama agameng ngaji Matur sembah nuwun. Kalajengaken Apa, Mas? tembang Mawar Kuning karya sang maestro Kinarto Sabdo. Oh, Ini adalah doa yang terbaik untuk Jasa Marga dan juga PT Adikarya Pak Digareng. Amin, nggih, nggih. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah harum, kuning adalah emas. Semoga Jasa Marga dan PT Adikarya selalu indah merekah menuju zaman keemasan untuk Amin. Indonesia yang tercinta. Amin, amin. Monggo dados Mawar Kuning.
Terima kasih, matur nuwun Bu Kesi. Ya. Aduh, wah dibuka karo mboke lagi ku karo anak-anake. Nah, iki. Wah, iki dirawuhi karo Priagung kae. Gede. Wah, Mas, wah. Priagung mergo gede dhuwur. Karo pengarang lagu anu Talikotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Sapa? Mas Wida. Hah? Mas Wida. Heeh. Mas Bontot. Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, Nggih, para Mas. seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan Pak Digareng. Sapa Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Sapa Mas? Iki waranggana saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Kutak tang tak dang dang dang. Oke, berpatu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Tembungmu ra enak. Apa? Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah sing anu aku kok. Oh, wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Agar nyebut jenenge dhewe iki selabillah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Wis. Aku Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Lah- Wong sing maringi asma maringi jeneng ki rak ya sampean to mbiyen. aku ngekei jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Menden dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning salsabila. Kuwi salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah, alah. Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek ngantian. Ayo. Baik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Ut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Nggih. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga dan Nggih. juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Nderek pitepangan baleni ya Pak Gareng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang kula Uut Salsabila saking Gunung Kidul Yogyakarta. Iki mone omahe ora Gunung Kidul, Mas. Terus? Omahe Bedor Kidul. Bareng gede pindah ning gunung. Kok iso nek cilik bedor. Ya ampun ngoten to ya. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Anu pase ndi, Nduk? Gunung Kidul ki luas. Pasipun menika semin. Oh, semen. Cedak Pun pirsa semin. Embuh. Semen ki ra kleru saka apa Cawas Munggah. Nggih. Ki daerahe ngene Pak Yanto kan. Aja kok kandhane aku wis tau mayang ngene iki kok gitu iki. Wis tau ta? Takoni. Mpun. Sik. Pak Yoyo. Yoyo mayang ning gonamu dalam rangka apa? Dalam rangka bersih desa, bersih dusun. Oh, kuwi lho, Nggih. ngono. Pak Yoyo kalian Mbak Kesi menika couple goals. Apa? Couple goals. Kok keblek-keblek. Tegese pasangan idola. Jadi
beliau berdua ini saling bersinergi sik kakung dalang sing putri pesinden. Nah, menika role model atau idola para pesinden-pesinden. Ngoten sing lho. diarani- Termasuk saya mengidolakan beliau. Iki sing diarani tontonan ya tuntunan. Leres. Gawe gelar tontonan iki ya iso tuntunan, iso dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Nggih, Pak, leres. Bu Kesi menika wah jan luar biasa. Wanita yang cantik dan penuh kasih sayang, Pak Yoyo. Wes, Jenengan niku juan pikantuk garwa Bu Kesi niku Kesi. Anugerah ya. anugerah. anugerah. Ngono. Jenengan nirengke, Pak. Ah, Aku ki lho tipe wanita setia. Lah aku ya setia karo sampean. Kok iso- Kapan aku njaraki wong wedok liya lene sampean? Ra tau Bu Gesi. iya. Aku setia. Ya wong ana Kesi kok ya ora tau. Ah, iya. Nek ning ngarepe nek mburine Ya ora wani tetep. Pokoke Kesi iki wanita sempurna. sempurna. Pinter, Nggih. ayu. Ya toh, Nggih. Gemati, penuh setia, kasih sayang. penuh kasih sayang. Buktine Pak Gareng. Sing terakhir Terakhir lho, napa? gampang dihapusi. Wah, nggih mboten nek niku wong Mbak Kasih niku pendidikannya tinggi kok gampang dihapusi mboten mungkin. Yo. Kados Pak Yoyo niku nggih mboten mungkin nek wong dilihat dari non sewu. Mbak. Pak Suryane no, Mbak, enggak dadi. ojo Pak Yoyo ngono ra kuwe nak. Lah, sinten? Ki Cahyo Kuntadi ngono lho. Oh. Pak Yoyo. Lah tapi kan Pak Yoyo. panggilannya Pak Yoyo Enggak, terkenal. wis salah alamat kuwi asline. Kita Mbak Kasih. Ki Cahyo Kurcaci. Kurcaci Cacing. ki cilik. Oh. Ah, Nggih, ingkang baken nderek Mang Ayu Bagyo, nderek ndedonga Nggih. awit sampun diresmikan jalan tol, mudah-mudahan membawa jalan rezeki juga. Amin. Tadi tol artinya nek jenengan mau apa? Take on location. Location. Nggih, nek saya tol itu juga ada artinya Pak Gareng. Apa dok? Apa dok? Transportasi optimal lancar. Amin. Jadi semuanya apa? Dengan lancarnya lancar. transportasi, Betul. lancar juga ekonomi Leres. dan bidang-bidang lain. Membawa dampak yang baik bagi warga sekitar juga Amin. bagi warga masyarakat Indonesia. Kados kula panjenengan nika rak nggih sangat terbantu toh dengan jalan tol. Nah, Sering manggung luar kota. Lah. sing mobilitasnya tinggi Betul. dengan adanya jalan tol pasti terbantu. Biyen Semarang Madiun kuwi 6 jam. Nggih. Saiki iso tak tempuh 3 jam. Heeh, kok Solo malah mung sak jam. Lah, nggih. Pokoknya tepuk tangan sekali lagi untuk PT Adikarya dan juga Jasa Jasa Marga. Nggih. Matur nuwun. Lah mila saking menika lho Mbak Ut, menika Nggih. sisan damel nggih. Monggo. Wonten pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbuk permintaan lagu dari CVMDM. Ah, Subkon rambu-rambu di bawah pimpinan Pak Yono Al Nggih. Ghazali oh nggih. dan di bawah pengawasan Pak Misnan Adikarya ngersakake lagu Bajing Loncat. Nah, nggih. Nggih, bajing loncat dipun kersakaken. Ugi kala wau wonten titipan salam ugi. Nggih. Menika ngendikanipun ada tamu undangan Bapak Profesor Dr. Suyono. Lenggahipun wonten pundi Bapak? Pidalem saking Tlaga Prambanan ngendikanipun. Wau Oke. kentun lelagon saking keluarga Gunung Kidul lagune Ninggal Katresnan. Nggih. Ngoten. Pun mang pilih ingkang pundi riyin, Derek? Nggih. Monggo. Bajing Loncat riyin, siap. Pengen ngerti kaya apa jogete. Oh, salsa Aduh, bilaut. alah. Salsa bilaut ki jogete jos kuwi. Ah, toh. Heeh. Kok wis tau roh jogetanku to? Kira-kira. Ning isor wae nduk kene. Nggih. Ben luwih leluasa ngene pola. Anjlok, anjlok. Sing anjlok sirahe sik napa? Oh, sing gendong kula. Tenan lho iki, tenan lho iki, tenan lho. Bojoku wis 30 tahun ora tau tak gendong kok kowe tak gendong. Lah ya ora apa-apa, malah men pengalaman Kowe gendong. ora ngerti to di streaming bojoku nonton kan lho. Ora apa-apa. sik. Kene gendong. Kowe seneng Mas gendong. kowe seneng to yen kok bengi aku njaluk ora dikeki. Jaluk apa? Njaluk- Alah ya. Njaluk gendong. Ayo, anjlok. Ayo, aduh. Oh, Pak Haji. Mosok kaji kok gendong presiden. Lah sak putune ya oleh ae to. Hobi kok. Ah, iya. Di bawahne Mbak Ut nggih. Nggih. Bawah. Non. Bawane bukesi mawon. Oh ampun, berarti lajeng Ojo. mawon. Nggih, lajeng mawon, Nggih. lajeng mawon. Sing slendrup? Derek. Oke, nggih, oh slendrup mawon. Nggih.
Coba diaturake bajing loncat Monggo, oleh spesial bintang kita karo Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul punya. Aku ngemate aku. Pakata diaturaken Madangkara. Yuk. Hoi.
kasih. Nah. Matur nuwun kala ingkang ngersakaken mugi rena ing penggalih. Amin ya rabbal alamin. Pak Yoyo, Pak Cahyokun tadi. Nah, Itu komplit. wajan. Aku wis kono ngomong sik aku tak megah-megah sik. Lah nggih njeran ambek niki wae jane anu lho, musike sanadyan seru ki ning jogete sampean ki ya metu suarane. Oh, kok Mak krengket ngono ki tak kira ki panggung. aku lali budal rene mau urung tak kei oli. Jebulane balunge ki muni, Pak. Oh, ki olahraga salah mongso yo ngene iki. Nggih. Niki pripun lajeng kula golekne kanca. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Nggih. Oh, Mbak Winong Jenengan lak Nawangsih? kagungan campur sari napa Mbak nika Guntur napa? Guntur Guntur Madu. Bumi. Tak kira Guntur Madu. Tak kira Guntur Bumi nggih. Kolaborasi kalian Siden Madangkara. Nggih, matur nuwun atase kula penyanyi Gunung Kidul saged ditimbali berkolaborasi dengan Pak Yoyo serombongan niki rak nggih. seniman ki ora mawas di papane sing penting bareng-bareng berkarya Nggih. mudi kawruh ing bab budaya. Leres kados pertunjukan dalu menika bukan hanya menampilkan Ya, Nak. napa nggih Pak peresmian jalan tol juga tetapi kolaborasi antara kemajuan dan juga kearifan lokal. Betul. Modernisasi kalian menika budayane rak mboten dilalekke. Betul. Monggo. Kene nduk mbangun. saya Winong dikancani ki Mbak Yumu sasal bilaut ki. Ngeten kados jambe sinigar ya Pak De ya. Hah? Kados jambe sinigar to nek ngeten niki. Ya ayu kabeh pokoknya aku selera kabeh. Jenengan tengah ben Moh aku kok mbok rayah. mbot. Lho Ben men kaya kaya pancuran kapit sendang to lho. Nah, pancuran kinapit sendang ngeten Nggih. iki. Sing marake nyedake umur ngene iki lho. Ngopo? Iki wong wedok ayu-ayu lanange kaya aku ngene lak ngentekke omah ngentekke sawah iki lho. Mboten napa-napa. Kira-kira piye Dek Winong? Nek Mboten kok ngentekne omah ngentekne sawah ya apa isih? Mending kita entek bermantu to sampean Pak De. Entek heeh kanggo modal mantu entek-entekan lho. Iya, kaya isih. Ora sing mantu aku kok sing ngitung kowe to. Wis gemati ya wi karo sampean kok. Gitu. niki pelok 6 nggih, Pak. Nggih. Nggih, nggih. Wow. Ninggal katresnan kalau wau Nggih. kolaborasi Mbak Uut kali Mbak Wino. Katur Nggih. Pak Suyono, salam saking Gunung Kidul. Nggih. Ugi kagem menika ingkang kagungan bengkel Dinamo Pak Slamet wonten Jogonalan. Wah, Ajeng nggih. menika nggih titip Nggih, salam Pak Slamet. lancar nggih. Nggih. Ugi kulaturaken dumateng Pak Oka, matur nuwun sampun Oka, kepareng-paring matur nuwun. support kathah dumateng kula sak kanca. Uga Ya. iki ditunggoni kanca-kanca WMC lho, Mas. Oh iya, Wayang Mania Community. Wayang Mania Siapapun Luar dalangnya biasa. yang penting Penting wayangnya. wayang. Terima kasih. Nggih. Kono. Dibawani mboten Pak Yoyo? Kula tak ngampil bawanipun genduk Winong nggih. Nggih, monggo Nggih, Mbak nggih. Wino. Coba kaya apa? Niki sing kula kenek kula gandengke kalih tembang Ninggal Katresnan. Ngaten, nggih. Pak, tapi ini anu ya Pak, saya minta maaf kalau suaranya nanti agak geroyok-geroyok gimana gitu. Oh, ora apa-apa, suaramu yoyok-yoyok ora apa-apa. Groyok. Geroyok. Groyok tak kopro ing ora. Iya, soalnya Dalangipun Pak Groyok, suarane yoyok-yoyok ngoten. Ora groyok, grobyok aku. itu. Ora masalah, aku percaya lek sampean tetep bening apik. Ayo, ngene. Ya, Wong saya pokoke wong ayu gede kaget hari pangapurane. ini. Nggih. Aman tapi. Coba elek kleru idak. Kejemen ora nggih. Ya nang. Bismillah. Jaranan dangdut kreasi rineng keindaing beksa Ninonano. senterewe jaran pegon Donya ki ora ana sing sempurna iki ya iki wis. Kok iso? Lho, tenan, lho donya ki ora ana sing sempurna. Winong ki bocah ayu, pawakane apik, suarane becik, iso golek duit,
urung di bojo. Ya Allah, saya tuh masih kecil kok bojo toh. Saya tuh masih kuliah loh Pak D. Jangan Semester piro, gitu no? lah. Saya tuh masih semester 4. Jangan cepet-cepet. Enggak mau cepet-cepet takut Seto, enggak. kuliah kok kecil, sing SMA wis manak loro akeh kok. Astagfirullah. Nanti dulu toh Pak D, biar saya tuh kuliahnya lulus dulu, biar SPD dulu, ngono loh Pak D. Nah, ini. SPD ini sepeda. Tuh. Oh, Sarjana pendidikan. Oh, tak kira sepeda. Ya itulah, bismillah Ya, pangestunipun. kejarlah cita-citamu setinggi langit. Iya, amin. Pangestunipun nggih Pak D. Ah. Ojo rabi-rabi. Iki sinden nom-nom nang kene iki trauma rabi kabeh modele. Maksudnya piye awakmu dhewe to kowe? Maksudnya takut, maksudnya takut Pak. Iya, Mbak iya. Birgita lho, umurnya wis cukup tapi kon rabi gak gelem. Ya ben lagi seneng ngono kuwi ya. Ya nang. Luas gemas nuju prana pinter agawe prangto Kok pindah? Son dhewe sing ora turu. Pasang sirup. Dudu gandenge kuwi ngawur. Dudu to. Nggih. Sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno. Nggih, matur sembah nuwun. Digarap rong ramban, sepisan dangdut, kedua jaranke. Untuk yang pertama kula nyuwun ingkang nyumanten Mbak Uut, mangga. Sok. Nggih. Yo, buka saking kendang Mas. Yo, dangdut rumiyin. Dados. Awas.
ning Tenggarong. Jawa Timur ya Mas. Mas. Iki pancen sadurunge ndelek Mas Yoyo ki penari sing mangane sente. Penari jaranan. Penari jaranan. Penari jatil. Sente rewe khusus iki ya Winong iki wis. Luar biasa. Pokoke dipangan wis pokoke karo Winong. Mbak Ut ya luar biasa, pokoke anggere kerep gabung kalian Madangkara suwi-suwi ya apal. Lah pripun to Pak Yoyo, kula niki pun ngagem seragam Madangkara lho. Nek pun ngeten iki ketok ya arep melu terus. Amin ya rabbal alamin nggih. Mboten dijak ya melu ya Bu Dewi ya. Lah iki nyelani dhisik Pak Digareng. Apa Mas? Saking pepunden kula Bapak Komisaris Utama. Nggih. Menika request tawi ngersakaken lelagon Banyu Langit. Oh lah nggih, sae niki, sae. Sae dhisik nggih. Mbak Brigita ngancani Mbak. Banyu Langit, ayo dikancani Mbak Ut yo. Karo Mbak Ut. Ayo nggih. Katur Pak Komisaris Utama. Komisaris Utama leres. Asmanipun Bapak menawi adikarya menika Bapak Dodi Usodo Hargo. Nggih. Pak Dodi. Nggih. Pun aturaken menika Banyu Langit. Nggih. Monggo Cak dipun aturaken pamundhut saking Bapak Komisaris Utama. Banyu Langit. Monggo dados.
Terima kasih, terima kasih. Iki suwuk Ruda Paribeksa. Matur nuwun Banyulangit. Komplit nika. Apik iki wis seneng aku garap. Kreasi yo ngene iki, Pak. Iya, kreasi dumadakan. Aja meneh Banyulangit ya lagu ayang-ayang iming-iming ngono mesti. Kecil wis. Aja meneh kok diiming-iming digeglake we tesantai kok. Ha iya. Nggih. Pakde mangke kalajengaken ngen goro-goro Mbak Ut. Nego dawuh. Tak mbacetne lampah. Tetap sukses keluarga besar Jasa Marga, JMJ dan juga PT Adikarya selalu bermanfaat untuk seluruh warga masyarakat. Amin. Yo rerakit, Mak. Yo tak dereke.